Antara Kabupaten Jombang dengan Kabupaten Mojokerto. Kanan Mojoagung, bajak laut ya. Lurus ke Bareng, kita belok kiri arah Jatirejo, kita belok kanan arah Kandangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya Rabbal alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari pertigaan Balai Desa Jatirejo, Kabupaten Mojokerto, menuju Pasar Wonosalam, Kabupaten Jombang. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kebyaren donya,
marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis, Yang. Nang wadya siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu, apa sajane karepmu? Dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang Gapura perbatasan antara Kabupaten Jombang dengan Kabupaten Mojokerto. Muga sliramu bahagia. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Itu katanya anak lempung-lempung ini loh yang ya. Sumberjo, Kecamatan Wonosalam. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Itu gula anyar neng wadya siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule
sliramu modho tresno. Dohong ayu Panglungan. opo sajane Desa karepmu. Panglungan, Kecamatan Wonosalam, Dolanan ati Kabupaten sing Jombang. tansah Itu duren ya? setia satu. Duren ya? Aja Gak duren. mengkarono ulap karo kebiaren donya. Di Pangan loro. Nyelake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina. Wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang Omah wadon ya. simbah sliramu nate prasetya. Urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno. Nanging jebule sliramu medhot tresno. Kalau pentas mau ya. Loh, Dohong ayu opo sajane karepmu. Dolanan ati sing tansah setya satu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya. Ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina. Wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wes tak trimo muga sliramu bahagia. oh iya. Kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin.
dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih gemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wates siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali kontong kanan mojo uga melu bajak laut ini nanging jebule sliramu modho tresno Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wados siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medha tresno Doh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan kanan bareng wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu
bahagia. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Yang senggarayan mari teko alasan lihat ya. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora guna, melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medha tresno. Awet dhewe arang mulih. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya
satu Oh. aja mung karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu. Oh mau iki ya. Aku wong ora kuna Mau le sing tak omong le mau le. wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Alhamdulillah yang ya terang ya. Iya. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh Suhu tercatat 24 derajat Celcius sekarang jam 3:46 menit. prasetyo Posisi di Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang. misano waktu kali konto uga melu nyaksekno nanging jebule sliramu Loh, kok geser ya? tresno Iya. Apa sengaja mandek mau kayak? Apa sajane Ya yang gunung jauh menjulang ya. Apa gunung aja semua ya? Sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku Karo anak yang ya. lagi nandang nestopo mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadon siman sliramu nate prasetyo urip bebrayan nganti ajal misahno Sing tak heran iku ijo-ijo ngono ya. Mata gak
uga melu bener rumah oke tapi ya tetap wit-witan tetap rimbun ya. jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Tujuh gak pengen apa kabeh. Sakit nih. Hah? Iki apa matang? Hah? Lho kok iso larang ya murah wong gone kok. Wong gone kok. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi nang wadah siman sliramu prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung Lurus kok marang sliramu bareng. wong Kita belok kiri arah kantor aja kecamatan. nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe
pengarepan maneh marang sliramu. Kansa Neng waduh siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule warung sliramu kali medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi bojoku ngomong ngene lho lho. stopo. Mung welingku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna Kantor Camat Wonosalam. lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo, muga sliramu bahagia. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Lewat kene kok nganan anu ya. Allah tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng waduh siman SDN Wonosalam 1. prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, Depan itu pasar besar Wonosalam. Lurus penjara, belok kiri ke Gondang Jatirejo, kita belok kanan arah Kandangan. Oke kawan, terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.